Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajuladi wa dhurriyyati wa ila hadrati man hadra fi hadzal majlis. Allahumma hdina ila sabili rasyad waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa qala ta'ala innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shallu 'alan nabiy Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tanhanu bihil qadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasim bi adadin kulli ma'lumin lak. Shallu ala nabi Muhammad. Para kiai, para masyayikh, wabil khusus segenap jajaran Suriah dan Tanfidiyah PCNO Banyumas, soho para pejabat ingkang kersa rawuh, Kenjang-kenjang Musidin, Gus Faizun, Gus Munif, dan Gus Saihu, serta para rawuh rahimakumullah. Hujan itu rahmat, ngaji itu juga rahmat. Berarti wong ngaji kudanan kebak rahmat. Semakin teles semakin kebak rahmat. Sing payungan berarti nolak rahmat. Ternyata ada hal lain yang bisa mendapatkan rahmat. Al-ijtima'atu rahmatun wal firqatu adzabun. Wong akur niku rahmat, pecah belah niku adab. Lah kula ajeng crita niki babakan al-ijtima'. Hari Minggu pas seminggu yang lalu, posisi saya masih di kota Madrid. Saya nonton pertandingan El Clasico Real Madrid versus Barcelona. Alhamdulillah sing kula dukung menang Madrid. Yang mau saya sampaikan bukan soal pertandingannya, tapi atmosfernya. Kebetulan Bapak Ibu, hobi saya itu nonton bola. Yang pengen saya sampaikan apa? Betapa kemudian beda klub, beda dukungan tidak menyebabkan perpecahan. Kula aturi. Saya kebetulan duduk di bangku kelima dari lapangan. Di belakang saya ini ada satu keluarga. Dengan PD-nya dia nanya sama saya begini, "Where do you come from?" Saya jawab, "From Indonesia." "Are you Madridista?" "Yes, saya pendukung Madrid." Dengan PD-nya saya bilang, "Ini kaos saya Madrid, celana saya Madrid, jaket saya Madrid." Saya jawab, "Are you?" Mereka jawab, "Sorry, we are Barcelona." Saya dengan bangganya membanggakan saya pendukung Madrid, ternyata belakang saya satu keluarga ini pendukung Barcelona. Atau satu ketika saya dukung Madrid di kota Wembley, saya pengajian bersama Muslimat London, pas final champion itu di London, Madrid versus Dortmund. Saya salah beli tiket.
Saya duduk pada bangku pendukung Dortmund, padahal kaos saya Madrid. Tapi apa yang terjadi? Tidak seanarkis yang saya bayangkan. Saya itu membayangkan kalau di Indonesia bal-balan delalah Persib lawan Persija. Kok delalah aku nganggo kaos Persija utawa Persib bertempat di tribun lawan. Kira-kira entek napa mboten? Entek. Niki nyuwun sewu, sebelah saya pendukung Dortmund niku Kiai, itu nonton bola sambil minum bir, karena minum bir bagi mereka itu kebiasaan. Minum bir itu kayak ada ngombe kopi ngoten niki, bagi orang-orang mereka itu. Selama pertandingan, mereka memberikan dukungan kepada tim masing-masing. Tetapi ketika di sampingnya ada yang berbeda, mereka juga biasa-biasa saja. Begitu pulang, atmosfer panas seperti itu, kayak wingi Barcelona kali Madrid pemainnya berantem. Saya pikir akan berpengaruh kepada psikologis penonton, ternyata mboten Mas. Pemainnya ribut, penontonnya biasa-biasa mawon. Dan luar biasanya nyuwun sewu, begitu keluar dari stadion, nggak ada yang berantem. Rampung ya wis rampung. Inilah yang saat ini mahal di Indonesia. Kalau kita sudah punya pendapat atau sesuatu yang kita sukai, seolah-olah yang berbeda hobi dengan kita itu musuh. Kalau saya berpartai A kemudian Anda berpartai B, ketemu ning dalan ini musuh. Jangankan kok partai beda pendapat mawon musuh. Makanya ketika ada beberapa tempat menyatakan begini, pengajian Gus Miftah ditolak mawon. Kayak Gus Miftah seneng karo, aku kira sah mau tolak. Posisi saya hari ini ki wis emoh nampa undangan. Aku rene mergo dipaksa karo Gus Munib. Soalnya kula wis janji ajeng sowan teng Purwokerto. Nah, mau saya begini. Berbeda pandangan ini yang kemudian hari ini harus kita luruskan. Jangan sampai orang yang berbeda pendapat itu dianggap musuh. Contoh begini. Gus Miftah niku seneng kalih Habib napa musuhan kalih PWI? Oh mboten. Orang punya pendapat masing-masing. Konco-konco Habaib silakan berpendapat, konco-konco PWI silakan berpendapat. Posisi saya bersahabat dengan siapapun. Tuh. Contoh ngeten, sesuk sore niki Habib saya mampir teng mondok kula. Ajeng sholawatan teng Bantul. Kula takoni kalih bojo kula. Jenengan seneng kalih wong-wong niku alasannya napa, Pak? Wah kula jawab. Imam Al-Jauzi niku ngendikan ngeten. Man aradallahu bi khairon yassara lisanahu lis-sholati 'alan nabi. Siapapun yang dikehendaki kebaikan oleh Allah, ciri-cirinya adalah dibuat mudah lisannya untuk bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Jadi kayak Gus Faizur niki nyuwun sewu, lisannya mudah lancar membaca solawat. Insya Allah termasuk orang yang dikategorikan dicintai oleh Allah. Diberikan kebaikan kepadanya. Lah pertanyaan kula ngeten, Gusti Allah mawon seneng mosok kula ora. Embuh sing maca selawat niku Habib ora Habib, aku orang gagas. Nggih napa mboten? Lah, saya pengen mendudukkan persoalan begini. Apa dumeh kula cedak kalih kanca-kanca Habib kemudian kula musuhi PWI? Dalam rangka apa saya musuhi PWI? Habib ki ya wong, PWI ki ya wong. Bahkan dalam konteks rahmatan lil alamin, munyuk mawon mboten angsal dimusuhi apa meneh Allah. Nggih napa mboten? Nah, saniki kula cerita aturi sejarah. Zaman Kanjeng Nabi niku lak kathah cerita sing aneh-aneh. Niki sing ngadeg nggo HP ki tak rondoi. Jenengan tenang nih pikir, mungkin kalau tak ngaji dilit, banding kita tanya jawab, nopo kalian takon-takon, nopo kalian keluh sambat, kalau gawake duit mungkin tak sangoni. Kulo niku saniki ngaji ora tau nampa sangu, malah dijaluki karo Gus Munib. Halo.
Wong-wong niku salah maknai dalil sedekah, Pak. Mungguh kula niku dalil sedekah itu untuk memaksa diri kita untuk bersedekah, bukan memaksa orang lain. Lah sakniki wong maca sedekah nggih maksa wong liya. Iki lho sing mantole ijo iki lho. Mantol ijo, helm pink. Apa rumangsamu nutupi rai nganggo helm niku mergo wedi banyu udan ora? Mergo wedi wedake luntur. Terus satu ketika Kanjeng Nabi bersama para sahabat itu di dalam masjid. Jenengan ampun bayangke masjid zaman Kanjeng Nabi niku kaya masjid sakniki. Oh, di zoom. Oh, kameramennya kurang ajar. Ngono kuwi kudune pas awakmu di zoom, wajahmu digawe mesake. Sapa ngerti viral kuwi sugih. Oh, sing perawan baik. Sekarang nggak ada istilah janda, adanya perawan second. Jangan bayangkan masjid zaman Kanjeng Nabi niku kalih sakniki padha. Masjid itu kan ismul makan dari sajadah yasjudu masjidan. Endinggon dinggo sujud niku namine masjid. Data zaman Kanjeng Nabi niku awal-awal masjid itu hanya satu tempat yang digaris. Mila jenengan aja kaget zaman Kanjeng Nabi ana wit kurma ning jero masjid. Soalnya hanya tempat kosong yang digaris yang dikasih batas untuk bersujud. Lho enten wit kurma. Lah satu ketika nyuwun sewu. Saat Kanjeng Nabi berkumpul dengan para sahabat niku ana wong Badui teko, orang Arab pedalaman. Apa yang dia lakukan? Ana wong Badui teko nguyuh ning jero masjid. Kira-kira jenengan ngumpul-ngumpul ning jero masjid ana wong nguyuh niku emosi napa mboten? Mesti jenengan emosi, wong jenengan niku mangkat ngaji, tanggane ra mangkat ngaji mawon jenengan rumangsa luwih apik daripada tanggane. Apa meneh kok ana wong nguyuh ning jero masjid. Ternyata respon para sahabat dengan Kanjeng Nabi niku beda. Semua sahabat ngamuk, marah, melaknat. Tapi Kanjeng Nabi santai-santai mawon. Ndelok wong nguyuh dijarke mawon kali Kanjeng Nabi. Seneni malah Kanjeng Nabi ben dirampungke. Soale nyuwun sewu, lak nguyuh mandek tengah dalan ora iso niku, Pak. Piye carane nguyuh ngerem? Masa wis metu separo kon ngempet kan ora iso. Dijarke kali Kanjeng Nabi. Semua marah, Nabi tidak marah. Nabi hanya mengatakan sabu alai danu bamimma wis dirisi digrujuk ben resik meneh. Lah rampung nguyuh Badui niki ndonga. Yang perlu jenengan ketahui nyuwun sewu. Badui ini kencing Nabi enggak marah. Tapi ketika Badui niki ndonga, Kanjeng Nabi malah marah. Soalnya dongane napa? Begitu rampung nguyuh, uyuhe diresiki karo para sahabat, para jamaah, Badui ini angkat tangan kemudian berdoa. Doanya apa? Allah marhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Duh Gusti Allah, semoga engkau memberikan rahmatmu kepada saya dan kepada Nabi Muhammad saja. Yang lain gak usah kamu beri rahmat. Mendengar doa Badui ini, Kanjeng Nabi nesu. Nguyuh ning jero masjid, Kanjeng Nabi gak marah. Begitu Badui ini memonopoli rahmat, Kanjeng Nabi marah. Nabi mengatakan apa? Lakot tahajar tawasian. Lak caramu kaya ngono, kowe iki mempersempit rahmate Gusti Allah. Seolah-olah sing bener mong awakmu wong liya, salah. Kula wangsuli. Cahe nakal nguyuh Kanjeng Nabi mboten gagas. Sewu. Merasa dirinya yang paling pantas mendapat rahmat kan? Mike mati, mboten nesu, mboten nesu. Maksudnya ngeten. Yang pengen disampaikan Nabi apa? Jangan mempersempit rahmatnya Allah.
Seolah-olah yang berhak mendapatkan rahmat itu kita, orang lain enggak umpamanya. Pas kula matur kali Pak Prabowo acara di Koperasi Merah Putih, kula matur seolah-olah yang boleh mendapatkan rahmat itu Gerindra umpamanya, PKB ora umpamanya. Atau yang mendapatkan rahmat itu yang paling mendapatkan rahmat NU, Muhammadiyah ora. Ini gak boleh. Yang berhak paling mendapatkan rahmat itu PWI, Habib ora atau sebaliknya. Mboten niku. Itu namanya lakot tahajar tawasian. Semuanya berhak mendapatkan rahmat Gusti Allah. Kula nggih pareng oleh rahmat Gusti Allah, jenengan nggih pareng pikantuk rahmat Gusti Allah. Yang menjadi masalah itu satu Bapak Ibu, nopo? Kita itu kalau berdosa, kita meyakini Allah itu Ghafurur Rahim, Allah itu Maha Pengampun. Tapi kalau orang lain yang salah, kita meyakini Allah itu Syadidul Iqab, Allah itu maha keras, maha pemberi adab. Lah awake dhewe niki kleru, awake dhewe yakin Allah niku mesti ngapura. Lah wong liya salah, awake dhewe yakin Allah niku ora bakal paring pangapura. Niku namine tahajar tawasian. Niki sing abot sakniki. Lah carane ngoten niku nyuwun sewu, Indonesia niku ora bakal pikantuk rahmate Gusti Allah. Mila wau dalile napa? Al-ijtima'atu rahmatun. Wong akur niku dadi rahmate Gusti Allah. Saniki nyuwun sewu. Jangankan kok negara. Suami istri mawon ora akur, kira-kira nyedake rahmat apa ngedohake rahmat? Ngedohake. Gus Munif badhe ngaturi bojone jenengan selamatan genduren yasinan. Ndelala meh mlebu jenengan padu karo bojone. Kira-kira Gus Munif sios mlebet napa mboten? Balik, Pak. Balik, ora bakal tekan. Senajan to ana pengendikan ciri-ciri wali niku rata-rata bojone galak. Dadi lek Gus Munif ki bojone galak itu dua kemungkinan. Satu kemungkinan dia menjadi waliullah, atau kemungkinan kedua min alamatil stroke. Kalau wingi lek ketekan bunyai-bunyai saking Jawa Timur 140 bunyai. Badhe acara bunyai Nusantara teng Krapyak. Lah kula matur ngeten, hebate wong wedok nih. Yang dilakukan oleh laki-laki rata-rata bisa dilakukan oleh perempuan. Tapi yang dilakukan oleh perempuan urung mesti iso dilakoni karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok iso nyambut gawe. Wong wedok meteng, wong lanang ra iso meteng. Mila kula niki saniki rada sedih, Pak. Ana penelitian iku ngeten, 8 juta orang Indonesia itu sekarang terpapar LGBT. 8.800.000. Dadi lanang seneng karo lanang, wedok seneng karo wedok. Padahal nyuwun sewu, sak asu-asune asu lanang niku senenge asu wedok. Kok iki ana wong lanang seneng karo wong lanang, berarti luwih ina tinimbang. Kula iki jane meh ngomong aneh-aneh niku wedi, viral meneh wedi kula niku. Tapi nggih bener lho. Nggih mboten, sak asu-asune asu lanang ya senenge karo asu wedok. Ora ana asu lanang gendhek karo asu lanang. Lah iki kok ana wong lanang seneng karo wong lanang. Nggih kuwi apane asu? Wis, iki kok dipotong neh, viral meneh. Serapopo. Kula niku lak bangsa ngoten niku wis khatam. Soale kula ngagem dawuhe Ibnu Athaillah. Ridon nas ghayatun la yudrak wa ridallah ghayatun la tudrak. Kalau kita berharap menjadikan ridho manusia itu sebagai tujuan, maka selamanya kita tidak akan pernah mendapatkan. Tapi kalau tujuan kita ridho Allah, itu tidak boleh kita tinggalkan.
Fatruk mala yudrok wala tatruk mala yudrok. Sesuatu yang tidak bisa kamu gapai mendingan kamu tinggalkan, sesuatu yang bisa kamu gapai mendingan kamu kejar. Mila nyuwun sewu, wong arep ngomong napa mawon kula mboten urusan. Lah Gus Munif niki malah cerita kali kula. Gus, lah kula delok-delok niku mben Gus Miftah dibuli kok tambah sugih. Lah Kula niku tahun wingi saderenge kula dibuli mati-matian niku setahun mung iso ngumrohke wong 15. Sakniki bar kula dibuli per Oktober niki kula mun ngumrohke wong 50. Gagah aku. Kuwi hikmahe dibuli. Kaya wingi nyuwun sewu, kula mbelani Kyai Anwar Mansur babakan pesantren. Kula pertama kali gawe tagar boikot Trans 7. Semua gus-gus niku gawe tagar niku, ya gawe video, ora ana sing viral. Mbahasan postinganku sing komentar 19.000. Ki isine napa? Kula ora maca, sing maca bocah. Isine apa cah? Nggih biasa apa? Miftah asu, miftah bajingan. Wala kula sugih meneh kula. Kula suwan lha pripun kelas Kyai Anwar Mansur sawe dhewe mendel nggih napa mboten? Mila nggih jenengan santai-santai mawon. Jenengan lek omong kula dibuli ora usah melo-melo mbela, meneng mawon kok. Insyaallah sing bully nggih mati dhewe. Biasa-biasa mawon. Napa Bu? Mbak jenengan berusaha maring semangat Gus. Wah, kula wis khatam. Saniki hikmahe gedhe napa hikmahe? Kok ana tangga kula matur napa jenengan matur ngeten, Gus, kula dibuli kali tangga kula kedah pripun? Kula jawabe gampang. Lah kowe iki mung tanggamu, aku wong sak Indonesia. Tapi ngeten Gus, saya itu enggak sepakat. Kalau itu kita dapat masalah, kita menganalogikan Kanjeng Nabi. Aku ora apa-apa dimusuhi wong Kanjeng Nabi dimusuhi. Ora kena, Pak. Niku beda konteks. Lah Kanjeng Nabi itu dimusuhi, Kanjeng Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah awake dhewe dimusuhi, awake dhewe iso bener, awake dhewe ya iso salah. Dadi aja mau padake karo Kanjeng Nabi. Saya kok ini padake Kanjeng Nabi, aku ora apa-apa difitnah, Kanjeng Nabi difitnah. Ya beda yu. Nggih napa mboten? Jenengan dicocoti karo tanggane, tanggamu kuwi iso bener, tanggamu iso salah. Tapi lek Kanjeng Nabi niku dimusuhi, Kanjeng Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Aja dipadake karo Kanjeng Nabi. Apa-apa padake Kanjeng Nabi mboten saged. Awake dhewe iki sapa? Mboten saged. Aku ora apa-apa difitnah. Lah ngopo wong Kanjeng Nabi ya difitnah? Lah, ora kelas sae dene. Tapi kula meyakini Pak, dalam sejarah niku lak riwayat jenengan pirsani. Endi ana wong gedhe niku mesti musuhe gede-gede. Contoh Nabi Musa. Napa kok dadi Nabi Ulul Azmi? Soale musuhe gede-gede. Sing musuhi Nabi Musa niku sinten? Firaun. Sing musuhi Nabi Musa niku sinten? Qarun. Sing musuhi sinten? Bal'am. Musuhe gede-gede Pak. Mila Kanjeng Nabi Musa nggih gede. Umpama zaman samonten sing musuhi Nabi Musa mboten Bal'am, tapi Gus Faizun yo ora gede. Ora gede. Lha kula suwante Gus. Gus Munif niki teko nggen kula Pak, nangis. Pas kula dihajar entek-entekane kok. Kowe iki rasa nangis nip. Kowe iki rene malah aku susah. Lah napa? Soale kowe mulih mesti aku nyangoni. Kowe iki teko nggo air mata mulih malah nggawa amplop aku. Bagaimana kemudian ketika kita berbeda pendapat? Nih, tak wenehi setunggal riwayat melih kula aturi. Jenengan pirsa, wong sing paling dibenci kali Kanjeng Nabi niku awale sinten namine? Wahsi. Lah napa kok Kanjeng Nabi niku benci banget kali Wahsi? Soale kan si Wahsi niki pernah membunuh pamannya Nabi Muhammad. Ahabban nas ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namanya siapa Bapak Ibu? Sing dipateni kali Wahsi? Sing iso jawab tak sangoni 500.000. Sapa? Sing jawab Hamzah ke sapa? Maju tak sangoni. Tak sangoni. Tak sangoni 500. Bener kok. Dihitungke Gus Munif 500. Cepet melayu, mencolot. Dadi Wahsi niki orang yang paling dibenci oleh Nabi. Karena Wahsi ini membunuh, cah banjar kene. Oke, iki bener.
Kalau dalu ngaji teng Yogya ana wong tak kei dhuwit 500, mulih wonge setruk. Ora. Maras-maras sih. Muga-muga ketularan sugih nggih. Dadi niku rahasiane sugih niku ana wong ngedum, jenengan aja berpikir muga-muga aku diwenehi mboten. Muga-muga kula melu ngedum. Soale saenak-enake nampa niku luwih enak ngedum. Nggih napa mboten, Bu? Mila tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Ibu-ibu seneng teng dhuwur napa teng ngisor? Tangan. Viral meneh. Sembuh, Bu. Santai mawon, duitnya tasik kathah. Engko takon tak sangoni. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi niku sengit banget, tapi ndelalah nyuwun sewu. Agama itu kan hadir untuk apa? Limangkana yarjullah wal yaumal akhir. Milan jenengan niku aja ngepal wong. Seolah-olah kalau orang lain salah itu kiamat, iki ra bakal oleh pangampurane Gusti Allah. Mboten saged. Lah kula bangsa ngoten niku sabar banget ngurusi bocah-bocah nakal niku. Soalnya agama itu hadir yarjullah wal yaumal akhir. Ana kalane bapakne preman tapi anake juara diniyah. Niku kathah. Bapaknya ra iso ngaji tapi anaknya juara MTQ. Enten apa mboten? Kata. Soalnya agama itu hadir untuk memberikan harapan. Muga-muga iki kaya khidmah banser, anake bapake dadi banser, so anake dadi kiai. Walaupun saiki aku rada trauma bahasa gus-gusan. Serame meneh sakniki teng medsos. Kula niku kan biyen nyun sewu kiai. Lakon dongane banyu putih apa meneh ning ngarep kamera, kula niku gemang. Mila sakniki ana bahasa banyu celup. Aduh apa meneh wis. Mumet kula. Dadi kula kan biyen menghindari iki. Mila kanca-kanca sing mulai tampil teng medsos niki nyuwun sewu niki. Tolonglah sakniki kurangi sesuatu yang menjadi alat mereka untuk membuli kita. Contoh, merokok di depan kamera. Kula bola-bali matur, kula lu matur kali Gus Kausar. Gus, dikurangilah ngerokok nang ngarep kamera. Itu bagi kita mungkin lumrah, Pak. Tapi bagi minhum itu ora lumrah. Ndongoni banyu niku bagi awake dhewe lumrah, bagi mereka enggak lumrah. Padha kali niku lho. Ada anak buah nerima uang dari bos, nunduk-nunduk matur nuwun dianggap lumrah. Ana murid matur nuwun kepada guru karena ilmu dianggap mboten lumrah. Ana wong lanang lamar wong wedok, sungkem bahkan dia duduk di hadapan perempuannya. Will you marry me? Wah. Niku dianggap romantis. Ana santri ndodok ning ngarepe kiai dianggap feodalis. Mila kula sering matur, kanca-kanca sing sering ngerokok wis to. Pas ning panggung, tulung cangkeme poso dhisik. Umpama pengen ngerokok, ning mburi panggung lah. Kula niku ndelah cangkem kula ditakdir ora tau ngerokok. Ayo ibu-ibu lah golek mantu, seneng sing ngerokok napa mboten? Kula. Akhirnya nyuwun sewu. Karena agama ini memberikan harapan, wah siniki ndelah mlebu Islam. Lawang saat ini mlebu Islam melalui Gus Miftah. Lah zaman biyen mesti melalui Kanjeng Nabi. Kula wingi takoni, kula kan ben malam pengajian teng pondok niku Kiai, mesti ana sing mualaf Kiai. Kula niku alhamdulillah mun mualaf ku wong 350 lebih. Dari beraneka ragam wong luar negeri tiyang pundi. Alhamdulillah 350. Mila kula niku wingi gadah bebungah ngeten. Umpama sing tak lakoni kuwi salah, aku dibuli wong sak Indonesia, bangun nang Malaysia cangkeme melu-melu. Lah mosok wong 350 sing tak Islamke ora ana sing meneh syahwat aku blas kan ora mungkin to. Mosok wong 350 syahadat karo aku kok satu pun gak ada sing berkahi ora mungkin to. Kula niku alhamdulillah Bu, ben pengajian teng pondok niku mesti ngislamke tiyang. Ngislamke tiyang. Padahal tak takoni, kowe ngopo mlebu Islam? Kula wingi gara-gara lewat ning dalan ana truk bokonge gambare Gus Miftah. Ngoten niku Pak dadi dalan hidayah jajal. Kula niku nate angsal rekor muri selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Termasuk teng mobil sedot WC. Niku nenten. Kan gagal. Sedot WC, bokonge gambari raiku. Pas nggon cangkem ki dikeki selang. Sedotane niku lho, wah jan. Gek tulisane iki ya Allah silitmu adalah rezekiku.
Neng yo persoalane ngopo? Selang iki pas cangkemku ngono lho. Ya aku seneng-seneng wae sing ngono ngresikani wong ora apa-apa ngono. Awake dhewe niki lak cepet lara ati, mergo awake dhewe niki rumangsa gedhe. Awake dhewe niki cepet lara ati mergo rumangsa resik, rumangsa apik. Dadi lak dielek-elek wong niku ora trima. Lah kula nggih seneng-seneng mawon. Soale zaman kula niku susah. Kula niku nganu Pak, niki nyuwun sewu, namung crita nih. Kiai kula niku ngijazahi ngeten, muga-muga njenengan kabeh iso ziarah Makkah Madinah. Amin. Lah, Gus Munib niki nate kula ajak ziarah Makkah Madinah. Dadi lak niki ajeng wani kalih kula kuwalat. Kula niku dijawuhi ngeten lek kula, Miftah, lah awakmu mlebu raudhah. Sebisa mungkin kamu lompat tempat pembatas antara makam Kanjeng Nabi kali raudhah. Sing biasanya dinggone kali askar nih kalau. Kan ana polisi-polisi nih kok. Lah, kula takon, lah napa Kiai? Disitulah dulu Ahlus Sufah menunggu kehadiran Kanjeng Nabi ketika miyos. Jadi orang-orang zaman Nabi itu ketika nunggu Kanjeng Nabi ke masjid atau pengen ngaji sama kali Kanjeng Nabi, yang disebut santrinya itu Ahlus Sufah, itu duduknya teng mriku, Pak. Kanjeng Nabi biasanya miyos saking mriku, kemudian beliau keluar di satu tempat yang hari ini kita kenal dengan Tiang Aisyah. Satu tempat yang sangat disukai oleh Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku kalau masuk ke dalam masjid, kok ning nggon niku yang sekarang dinamakan Tiang Aisyah kok ana wong, Kanjeng Nabi ngenteni. Kok wong kuwi salat sunah dinteni sampai rampung salate. Lah, akhirnya kula tekadi ya, Pak. Pas kula wingi susah niku diajar wong nika, ana polisi teng mriku. Piye carane aku iso lompat rono? Kira-kira aku dikeplaki apa ora? Aku viral meneh kan modar ki aku ngono. Ndelah enten lenone, Pak. Begitu askare leno kula mencolot, digetak kula salat. Ora mungkin askar niku ganggu wong salat. Idhab, Allahu Akbar. Khusyuk apa ora? Embuh, sementing salat. Rampung salat langsung diusir kula. Lah pas kula salat niku nyuwun sewu. Kula niku kemutan setunggal hadis. Sadurunge kula terus cerita wahsi niku. Hadis sing kula emen-emen napa? Yang pertama, idhamul jaza ma'a idhamil bala. Gedene ganjaran kuwi tergantung gedene pacoban. Besarnya pahala tergantung besarnya cobaan. Semakin gede pacobanmu, semakin gede ganjaranmu. Amin. Maka malam hari ini merasa dicoba oleh Allah, ingat wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah ketika mencintai seorang kaum, seorang hambanya, maka Allah mengujinya. Maka siapapun Anda yang hadir malam hari ini dalam keadaan dicoba oleh Allah, mendapatkan ujian dari Allah, yakinlah itu bentuk rasa cinta Allah kepada kita. Termasuk dalam menika kula gawe ngaji, jenengan ngaji, ndelok ana banyu udan, diuji kali udan. Niki dalam rangka Allah mengirimkan rahmatnya kepada kita. Ojo nganti MTS, Gus. Napa niku MTS? Murtad tanpa sadar. Pengajian pasang panggung, ngundang Gus Faizun, sone apik, ndelalah udan, panitiane matur. Lah kok malah udan? Niku MTS, murtad tanpa sadar. Kata ngoten niku biasane, walah kok malah udan. Lah kok udan malah dipaitu. Kok jenengan sesuk rumangsa, aduh, aku sesuk rong duwe beras, aku iso mangan apa ora? Niku MTS, murtad tanpa sadar. Kowe sing jomblo umur 30 tahun rumangsa, aku iso duwe jodoh apa ora? Kuwi MTS, murtad tanpa sadar. Ingat, Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Viral maneh. Kula waca niku, Pak. Idhamul jaza ma idhamil bala. Gedene ganjaran tergantung gedene pacoban. Wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Allah itu kalau mencintai hambanya maka dia akan mengujinya. Faman radiya falahu ridho. Dia ridho, Allah akan memberikan keridhoannya. Faman sakhita falahu sukh. Kalau dia marah maka Allah akan memberikan kemarahannya. Aku meh nesu napa, Pak? Santai mawon. Ya Gus. Aku kira-kira ana susah apa ora? Ora ana. Susahku ki mung siji. Gara-gara bapakku telepon.
Le, bapak susah. Lah napa Pak? Nangis Pak kula. Mendelok TV kok kabeh rupamu lele. Aku kudu kepiye le? Gampang mawon Pak, TV ne pateni. Ngoten Kyai. Sisuke telepon meneh. Le, TV ini wis tak pateni, malah tangga-tangga kabeh do mara. Lah ngapa? Nyeritake awakmu. Aku kudu piye le? Mosok kula jawab tanggane. Oh viral meneh aku. Ya Allah. Lambasan kula delok, wong-wong sing viral zaman Kanjeng Nabi, niku rata-rata ya wong aneh, Pak. Contoh Nuaiman. Kula wingi ngomong kali tiyang Madura. Jangan-jangan Nuaiman iki nyuwun sewu Bani Madura atau wong Madura iki jangan-jangan Bani Nuaiman. Atau Nuaiman orang Madura. Wong sing viral zaman Kanjeng Nabi rata-rata sing lucu-lucu ngoten niku. Kaya Nuaiman. Piye ra lucu. Ngerti Kanjeng Nabi susah tukoke wedhus. Mergo Nuaiman ngerti Kanjeng Nabi seneng karo daging wedhus. Kok pasar nggo wedhus loro. Diaturke kali bakule. Kono wedhuse terno ning Kanjeng Nabi sebagai hadiah. Tampa. Tada assalamualaikum, waalaikumsalam. Kowe sapa bakul wedhus? Kowe rene ngopo? Dikongkon kali Nuaiman. Meh ngopo? Nuaiman menehi hadiah kangge jenengan Nabi. Kayak wedhus loro. Kanjeng Nabi krungu jeneng Nuaiman langsung guyu. Begitu wedhuse ditampa kali Kanjeng Nabi, bakule mboten minggat ngenteni. Lah ngopo kowe ra lunga? Nggih Kanjeng Nabi, niki wedhuse hadiah saking Nuaiman, tapi Nuaiman wau matur sing bayar wedhuse jenengan. Ila wong-wong sing viral-viral niku Gus rata-rata sing aneh-aneh. Abu Nawas. Ayo. Abu Nawas itu hadir untuk menjadi penyeimbang bagi Harun Ar-Rasyid. Satu ketika Harun Ar-Rasyid niku nyuwun sewu liwat dalan ning kali ana cah gadis adus boyoke ketok. Harun Ar-Rasyid sahwat. Akhirnya napa? Ngundang seluruh tukang cerita, sapa wae sing cerita iso ndadekke Harun Ar-Rasyid keturon, maka dia akan mendapatkan hadiah dari Harun Ar-Rasyid. Saben wong tukang cerita ternyata ceritane menarik. Harun Ar-Rasyid mboten turu malah ngrungokke ceritane tukang cerita. Akhirnya Abu Nawas teko. Wis aku tak cerita. Lah awakmu turu, aku menang. Abu Nawas cerita, ana semut mlebu kuping. Kupinge peteng. Akhirnya semute bingung, semute metu saka kuping. Begitu metu saka kuping, semute penasaran, ning jero kuping mau ana apa? Mlebu meneh. Ning jero kuping peteng, semute metu meneh. Cerita setengah jam niku namung semute mlebu metu. Akhirnya Harun Ar-Rasyid ngantuk turu, sing menang Abu Nawas. Biyen niku sing viral-viral ngoten niku Kiai, ora sing aneh-aneh. Anten lho Gus, Abu Nawas niku tanggane gendurian selamatan. Abu Nawas mboten diundang. Napa Abu Nawas merengut kaya tiang Banyumas? Mboten. Tanggane selamatan Abu Nawas mboten diundang, yang dilakukan apa? Metu saka omah joget-joget ning ngarepe sing duwe slametan. Akhirnya bleduke mlebu ngah mengotori daharan. Sing di omah metu. Hei, Abu Nawas, nggih kula. Kowe iki wong tuwa apa cah cilik? Lah miturut jenengan, ya wong tuwa. Napa jawabe Abu Nawas? Lah wong tuwa ngopo ora mau undang slametan. Jadi lah zaman biyen ana Abu Nawas, ana Nuaiman, saiki ana Miftah yo entuk-entuk wae asline. Ngono Pak Prabowo seneng. Shallu ala Nabi Muhammad. Ini tak ceritake sing wahsi bar iki tanya jawab. Tanya Pak Kiai niki angsal, ngudoroso nggih angsal, nitip pesen kagem Pak Prabowo nggih angsal. Biasane ngoten niki kula pengajian ngerti-ngerti Pak Prabowo telepon. Jenengan ndongake muga-muga Pak Prabowo sehat. Nah, akhirnya napa? Wasi niki mlebu Islam. Sing Islam ke sinten? Kanjeng Nabi. Ditampa mboten Islame wasi ditampa. Tapi nyuwun sewu. Secara basariah Kanjeng Nabi itu nggak bisa sering-sering ketemu dengan wasi. Soalnya napa Pak? Lah ketemu wasi, Kanjeng Nabi niku kelingan Sayyidina Hamzah. Maka Nabi mengatakan apa? Wasi, Islammu ditampa, tapi kowe aja sering-sering ketemu karo aku. Niku tegese napa? Kanjeng Nabi profesional dong. Walaupun itu orang dibenci oleh Nabi, tapi kaitannya dengan hidayah kan Nabi nggak bisa menolak. Tetapi secara basariah Kanjeng Nabi boleh tidak bertemu dengan dia.
tapi tidak sama sekali memutus tali silaturahmi. Lah awake dhewe niki salahe siji Bapak Ibu. Lah wis ra seneng karo wong kabeh dianggap musuh. Nggih napa mboten? Beda pilihan musuh, beda kiai musuh. Napa meneh sakniki ada kecenderungan senengane banding-banding ke majelis. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo kiai kae. Aku seneng karo Gus iki, ra seneng karo Gus kae. Gus Faizun nggih ngoten, Gus. Anane awake dhewe niki selawatan niku ngajak umat seneng karo Kanjeng Nabi, orang ngajak seneng karo Gus Faizun. Nggih napa mboten? Habib Syekh niku tugasnya ngajak umat seneng karo Kanjeng Nabi. Mboten ngajak seneng kali Habib Syekh. Beb Idin podo, Zaidan podo. Jenengan oleh sengit kalih kula. Tapi umpama sing kula aturke ana benere jenengan ra kena nolak atur kula. Napa niku? Sing payungan niku. Encen kemayu kok. Niku ingkang kula maksud wau al-ijtima'atu rahmatun wal firqatu adzabun. Perkumpulan ini mendatangkan rahmat, sementara perpecahan adalah mendatangkan adab. Dan yang perlu kita ingat, yadullah ma'al jamaah. Kekuasaan Allah akan diberikan kepada mereka orang-orang yang bersatu. Mila kula suwun, apapun perbedaan hari ini, apapun friksi-friksi yang ada di dalamnya, awake dhewe kedah nyawiji. Al-ittihadu asasun najahi. Napa niku? Persatuan adalah merupakan kunci dari kesuksesan. Pun sing badhe ngamatur, dawuh, napa ngudoroso, napa takon silakan. Tak sangoni. Wis tak siape sangoni. Apa sing ra duwe beras ra duwe beras ning omah, tak kei dhuwit, tak sangoni. Nika ibuke nika. Ele kayak cah bancer kayak mikir le. Nika. Napa jenengan gak ada pesan kagem pemerintah kula aturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namine sinten? Nami kula Ibu Nariwen. Sinten? Nariwen. Nariwen. Nggih. Kula Ketua Muslimat Ranting Kaliputih Kecamatan Purwojati. Jenengan mboten usah ngaku muslimat, kula pun paham. Nggih. Soalnya ambune fresh care. Nggih. Anu Gus, niki mbok balsem. Oh, balsem. Nggih. Setas nih kali. Jadi lah Fatayat niku skincare, muslimat fresh care. Nggih, Gus. Fatayat niku parfum, muslimat balsem. Nggih niki balsem mbok Bu Nariwen. Nggih, Buk, nggih Gus. Tasih kagungan garwa. Nggih kagungan, tasih kagungan. Bu Nariwen Nggih, nyambut damel napa? dagang Dagang napa? sembako. Oh, sembako. Nggih. Sama istri saya juga penjual sembako di Oh rumah. nggih sami. Loh, mboten nawa, kula niku sakniki ngaji sanggon-gon iso dum-dum niku mergo kula nggih gadah usaha. Nggih. Tapi selama ini kula mboten nate matur. Nggih. Soalnya Mbah Mun niku nate dawuh, Nggih. kowe dadi guru ngaji, dadi ustad, dadi guru dunia, tetep kudu duwe sampingan maisah. Mbuh dodol, mbuh macul. Jenengan dodol napa sembako? Sembako Mboten nggih. napa-napa, sing penting halal nggih. Amin. Wong Indonesia niku sakniki aneh Bu Narien. Nggih. Napa wong Indonesia niku? Ah. Nariwen. Nggih, monggo sekersane Gus mawon badhe napa. Muslimat kan pasrah ya. Nggih. Wong Indonesia niku sakniki aneh Bu Nariwen. Nggih. Aneh napa? Wong Indonesia niku sakniki kathah wedi karo panganan haram, tapi mboten wedi kalih duit haram. Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Mila jenengan dodol sembako niku insyaallah halal. Amin. Amin. Nyuwun doane mawon Gus. Nggih, napa sing badhe dipun aturaken? Nggih niki kula makili saking Muslimat Ranting Kaliputih. Bilih enggal-enggal menika Muslimat sampun napa terbentuk grup hadroh. Nggih. Kados niku Kaya perasaanku kok ora enak ya iki. Lah nggih. Ada tanda-tanda nggih Gus. Niku alatnya taksih numpang Gus. Nyuwun nggih. Monggo lah Gus. Lah numpang sinten? Numpang kali dinia.
Gadan diniyah alate hadro dados gentosan. Nggih, Nggih. dados niku monggo dijawab mawon. Nggih. Iki jenenge takon apa memperkosa? Nggih. Di grup niku Bu Nariwen nyekel napa sebagai vokalis napa sebagai napa? Kadang vokal, kadang Lah kadang- vokal berarti tak tes sholawat riyen. Nggih, monggo. Nah. Tapi Apa? mboten saya suwantene. Suaranya enggak baik. Napa nih? Suaranya. Iya, suaranya nggak baik. Mboten, Nggih. nggih, Apalagi mboten. bagi suaminya ya. Nggih. Pengen ngersake sholawat napa? Napa nyanyi napa? Nggak, Napa sholawat. nika nyanyi lagu TikTok. Hari yang mantap. Mboten, Gus. Mboten. Lah saniki lagu kok ora karo-karon. Keri ki apa? Wis. Lagu kok janjan. Napa selawate? Nggih Derek. namine kula Nariwen kula jeng mbektaken sholawat nariyah. Ya Allah. Lamine Bu Nariwen ngersake nari, selawate Naria. Nggih, nggih, Gus. Nggih. Monggo Bu Nariah, monggo Bu Nariah. Bu Nariwen monggo. Nggih insyaallah Bu nariyah. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, sholli alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina. Nun sewu salah. Op. Op. Salah. Iki Nariah sesat iki. Salah, Gus. Dredeg, Gus. Kula gemeter, Gus. Kang umpama sing matur kula badhe sholawat Nariah. Allahumma shol. Kira-kira kula dibuli mboten? Oh, Miftah Viral. pekok. Viral, Gus. Viral. Untung meneh. Bu Nariwen. Nggih. Viral meneh. Viral meneh. Nggih. Badhe tibil kulup napa Nariah? Allahumma Oh. sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfaridu bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi rahaibu wa husnul hawatimi wa yustasqal hamamu biwajhil karim ma'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumilah. Shallu ala Nabi Muhammad. Rapi saling alai. Saniki alat musiknya pun gadah nopo, hadronya pun gadah nopo. Mboten gadah napa-napa anu ngampil. Anu ngampil gentosan, Oh, Gus. gentosan. Nggih. Muslimat pendak malam Kemis. Pendak Diniyah malam malam Kemis. Ahad. Sing disile kagungane sinten? Diniyah Oh, Dinia. Nggih. Alat hadroh iki pira to? Sing standar iki pira to? niku Gus Faizun sing ngertos. Sing standar wae standar. 2,5 sampai 4 juta. Ampun kula Sing- sumbang 3 juta. Sing komplit. Ditungke Matur nuwun, ditungke Gus. Gus. Matur nuwun. Ditungke sekedap ditungke Gus Munib. Nggih, matur nuwun. Mungkin langsung Mugi-mugi semangat berkah. latihan nggih. Amin. Hari Astagfirullah. yang mantap. Kaget, Gus. Ya Allah, muslimat jan. The Ngetos. power of mak-mak pokoknya ini. Namine kelompok hadroin apa Menjang? Dalam Nama grupnya apa sampun besok? dipun nameni Nurul Hidayah. Oh Nurul Hidayah, Hidayah. nggih. Mboten Nurul Nariweh. nggih? Mboten.
Nurul Pun, Pak. Hidayah supados angsal hidayah, Gus. Nggih, amin. Dan ini- Cahaya hidayah. Nurul Pun. Nurul Hidayah. Ya Nurul Hidayah. Atis, Gus. Atis. Atis nggih. Lah dikae 3 juta atis napa mboten? Nek nggih matur nuwun alhamdulillah mboten atis. Ya Allah. Sumuk, Gus. Sumuk. Oh, oke. Sumuk tanggane jenengan panas. Kayak Boten. kalungan kulkas nggih. Oh niki 3 juta. Matur Yo. nuwun, Gus. Kula Mugi-mugi dongake nggih. berkah, mugi-mugi Gus tansah pinaringan sehat. Alah saiki dongake, mau ora? Panjang umur. Amin. Nggih. Rabi maning, Berkah amin. barokah, mboten, Gus. Matur nuwun, Gus niki kula tampi nggih. Iya. Salam saking Muslimat Kali Putih. Iya. Salam Kali Gusek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makan tomat, minumnya susu. Bu Narawian Muslimat, I love you. Mwah. Oh, I love you too, Ovi. Ya Allah. Sama Maning, sebelah sini sama Maning. Ayo, ditunjuk sing kira-kira betul-betul membutuhkan. Siapa? Panitia Newi? Atau siapa yang mau tanya? Tunjuk dulu. Ditunjuk panitia sinten, kula mboten paham kula. Oh, Bapak ini kok. Oh, ini kok Bapak dulu nih kok, Bapak Eria. Nah, nggih. Kang, Ya Allah. Assalamualaikum, Gus Nita. Waalaikumsalam. Saya dari Cipang, Kecamatan Karangmas, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, Indonesia. Alon ya, inyong ora ngerti. Arane siapa? Ali Maskur. Ali Maskur. Iya, Dari mana? dari Cipang, Karangmas. Cipang, Karangmas. Karang Luas. Iya. Jauh dari sini. 10 kilo sih, Hah? kurang lebih 10 kilo. 10 kilo. Iya. Kang Ali Maskur kegiatannya apa sehari-hari? Dagang kecil-kecilan sih. Apa kecicilan? Dagang online, kelilingan. Loh, online apa keliling? Acting lah ini tuh. Hah? Acting. Oh, acting. Kelilingan, Gus. Oh, kelilingan. Iya. Sing didol apa? Ya, bumbu-bumbu. Oh, Bambang. bumbu-bumbu sayur. Bambang bombok. Oh. Iya, bambang bombok bahasa saya Niki itu. mbiyen soalnya ndongone pas cilik, Pak. Ya Allah, saya pengen banyak dikerubuti oleh para cewek. Iya. Lah, bakul Bener, bumbu. Tapi gini maksud saya, Apa? Apa maksud yang mau sama disampaikan? Gusnya, karena akhir-akhir ini saya kehilangan motor 4 bulan 2. Yang pertama tabrakan, hancur, dijual rongsok. Yang duanya dicuri orang di depan rumah, Vario. Terus Terus modalnya sekaligus, ini saya lagi gimana ya genting. genting priwe. Ya, habis maunya dulunya bisa belanja, sekarang ngutang. Iya. Untuk apa? Ngutangnya untuk apa? Utang untuk dagang, melanjutkan. Lah kalau modal dagang berapa? Ya kurang lebih ya 3 juta lah minimal. Angel orang temen. Iya. Dagang bumbu 3 juta orang Iya. temen. Bumbu apa? Bu Bambang Bombok sekarang kan cabai murah, mahal 50 cabai merah. Heeh. Sedangkan bawang merah 40.000. Paling Maskur usianya berapa? Ada yang bilang 40. Kok ada yang bilang ini? Lah umurnya pira? 60. 60. Iya, dikira masih 30 tahun. Oh. Sekarang Pak Ali Maskur 60 tahun. Iya. Insya Allah 3 tahun maning ya. Haji ya. Haji. Amin, ya Allah. Hasil jualannya untuk apa? Ya, insya Allah pertama untuk menambah keluarga, ya kan lebih untuk haji. Mau. Iya. Yaudah, tak Saya kasih. berdoanya ya. Yaudah tak kasih modal 1.500.000 ya. Terima kasih. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Iya. Terus apa maning yang mau disampaikan? Wah, lama lagi ini barang ini loh. Itu teman semua.
Temen. Penggemar? Iya. Itu fan-fan saya tuh. Oh teman. Iya. Pantas tadi Pak Ali Masker maju langsung terasi. Yo fan itu Gus Faizul saya. Oh fan-nya? Iya. Oh, kamu ngefans sama Gus Faizun? Iya. Ya udah minta Gus Faizun sana. Itu kan matur supaya tambah nambah. Oh, alah. Itu namanya orang tomak itu, nggak boleh. Nggih, Bon, untuk modal tak kasih 1.500 ya. Makasih. Udah. Pak Ali Masker, saya doain apa? Ya, semoga panjang umur, Amin. bahagia selalu. Amin. Dan murah rezeki. Saya Amin. juga ketularan rezekinya melimpah. Itu. Amin. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Tambah amin, Yasin amin. ya, tambah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Wes! Ya, makasih. Yang santri. Kan hari santri. Yang santri. Ini santri. Ini Mbak ini merah hitam ini. Ini nih. Mantan santri ya sontrot ya. Ya, dereng. Apa? Bukan mantan santri ya. Ya, sekarang santri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Arane siapa? Anaknya Rohimah. Arane siapa anak Rohimah? Oh, arane Mahfira. Oh, Makfiro. Oh, ya. Makfiro anak Rohimah. Ya. Bapaknya siapa? Bapaknya nang omah. Arane siapa? Oh, bapaknya namanya Haridin. Siapa? Haridin. Haridin. Iya. Yang obat sakit kepala itu ya? Haridin gitu ya? Oh, Konidin gitu ya? Makfiro umurnya pira? Umurnya 13 tahun. Oh, 13 tahun. Mondok Iya. di mana? Enggak mondok. Lo katanya santri. Loh, ya kan ngaji. Oh, ngaji. Sekarang ngajinya apa? Ngajinya Quran. Jus berapa? Sudah hatam. Oh, cita-citanya Makfiro pengen jadi apa? Menjadi dokter. Wah, kenapa pengen jadi dokter? Biar mengobati mamaknya. Loh, emangnya mamaknya Lara? Iya, Lara. Lara apa? Pegel-pegel. Pegel-pegel apa? Kayak rematik apa ya? Hah? Hah? Asam urat? Iya, Mbok. Iya, Mbok. Orang ngerti nyong. Loh, lah sambatnya apa? Iya, asam urat. Asam urat. Kalau asam urat obatnya gampang. Nanti kamu pulang cari gula batu. Gulanya dikasihkan asamnya, batunya untuk mukuli uratnya. Ya, jangan nangis. Kalau bapaknya kerja apa? Bapaknya, ya warna-warna. Apa? Ya kapan dilakoni. Oh, nyopet kayak gitu. Ya aja. Lah apa? Kerjane Heeh. kadang meng sawah. Meng sawah. Nek ana sing perintah ya gelem iku, Pak. Bapaknya geleman temen ya. Apa yang mau ditanyakan atau disampaikan sama Mbak Makfirah apa? Apa ya? Bingung. Apa? Bingung? Mau takon apa-apa? Mau njaluk duit. Kamu kelas berapa? Saya kelas 8 MTS. MTS. MTS Sokaraja. Sukaraja. Iya. Yaudah, kamu tak kasih uang tapi kamu baca Pancasila dulu. Kalau hafal tak sangoni. Ayo. Ya. Ya. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya. Menurut siapa nama Presiden Indonesia hari ini? Pak Prabowo. Mbahnya maksudnya siapa? Ya orang ngerti lah.
Mbah Kakung. Mbak Kakung. Iya kayak jarene ibu-ibu. Apa? Dari bokebok. Ya. Yaudah, kamu tak kasih uang 500-nya untuk kamu. Ya makasih. Sama-sama. I love you too. Aku udah ngomong. Kan udah dikasih uang ya harus itu baik. Kamu pilih mana? Dikasih uang apa dikasih nafkah? Dikasih uang. Oh ya udah. Uang nggak mau nafkah dia. Ya, 500-nya, Makfirah. Tambahi. Ya kalau mau tambah bikin pantun disit. Pantun apa Mbak? Apa pantune? Atau selawatan? Solawatan aja wis. Selawat apa? Kok galak-galak? Muhram. Hah? Solawat muhram. Coba muhram le, kayak cahadra le, muhram le. Siapa Tapi tahu? suaranya jelek. Ya nggak kelihatan. Siapa tahu gara-gara kamu muhraman dapat vokalisnya Adra. Iya. Ayo mulai. Muhram qalbi bihubbika muhram ya Mustafa al-Mukarram ya Rasulullah muhram qalbi bihubbika muhram ya Mustafa al-Mukarram ya Rasulullah Tambahi 50. Lah ya, 50 cilik temen. Kemayu temen ya. Lah nyong dhewe sangune bes 10.000 tok. Apa? Ya kalau kamu tak kasih uang tuh beli apa? Ya itu buat bayar studi tur, urung lunas. Kurang bira studi ture. Kurang 700. Udah tak kasih 700-nya. Sangune urung. Haridin. Rohimah anaknya kepriwe. Ya Allah, wong Banyumas kok yono sing kelakuane kaya ngene. Wis nyo. Bayar tadi tur 700, sangune 50 ya. Ya. Nah, kene iki. Jangan delontonge sapa. Inyong dongake apa? Semoga rezekinya lancar. Apa maning? Bahagia selalu, panjang umur. Ya udahlah, bingung nyong. Janda tua.
Janda tua saya. Primen, bener. Kasih mik. Gembok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Ibu Ratmina dari Desa Purbadana. Halo Purbadana. Kemayu temen ya. Dada. Bu siapa Rane? Bu Ratmina, Ratmina umurnya pira? 62. 62. Ya. Udah nggak punya suami? Udah. Suaminya kemana? Suaminya meninggal. Oh meninggal udah berapa tahun? Hampir 2 tahun. Anaknya berapa? Anaknya 5, cucunya 7. Sekarang Bu Ratmina pekerjaannya apa? Tidak kerja, saya cuma bantu-bantu nyabuti rumput di lapangan. Iya, di pinggir lapang itu. Oh. Terus kadang-kadang di ini. Dibayar? Enggak. Loh, kok nggak dibayar? Saya ikhlas, Gus. Oh, ikhlas. Saya semenjak suami meninggal, saya ingin berbuat kebaikan. Ya udah. Gemeter, Gus. Hah? Gemeter. Kenapa? Belum makan? Udah. Oh jatuh cinta. Enggak, semenjak suaminya meninggal saya enggak jatuh cinta lagi. Cuma suami saya yang ku cinta. Iya. Kalau dilamar sama Gus Faizun mau apa enggak? Enggak mau. Enggak mau, saya pengen sendiri aja. Bebas kemana-mana, Gus. Mau kerja apapun bebas. Kalau nggak ada suami. Iya. Emangnya selama ini suaminya mengekang? Enggak. Kalau mau sholawatan saya pamit ya mau, tapi saya kepengin sekali dulu ngajak suami tapi nggak mau, Gus. Sekarang kalau Sampai meninggal. suaminya nggak ada, kemana-mana bebas. Iya. Oh berarti bojone mati seneng. Boten sih, Oh, Gus. ora ya. Boten maksudnya saya sholawatan kemana-mana itu cuma pamit sama anak. Oh ya, dulu nggak pamit sama suami lagi. Iya. Ada cerita Kiai. Suaminya ditanya sama istrinya, Mas kalau besok saya mati kamu nikah lagi nggak? Ya nikah lagi. Ya. Kan berarti ada saya, ada istrimu. Lah besok di surga kira-kira kamu bersama aku apa bersama dia? Suaminya jawab, kayaknya saya besok di neraka. Jangan, Gus, saya kepengin sama suami saya. Suami saya meninggalnya hari Jumat bulan puasa, Jumat Kliwon, Gus. Oh insya Allah husnul khotimah ya. Alhamdulillah. Amin. Wis. Bojone mati alhamdulillah keprimen. Husnul khotimah, Gus. Oh husnul khotimahnya. Mau meninggal itu baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah langsung meninggal, Gus. Alhamdulillah. Subhanallah ya. Hari Oke. Jumat. Hari malam Jumat Kliwon, nuzulul Quran, Waduh. bulan puasa. Oh bulan puasa. Iya. Kalau Bu Rohimah besok hari apa rencana? Saya Ratmina, Gus. Oh Ratmina. Biasa dipanggil Domret, Gus. Kalau ini teman-teman saya itu panggil saya Miss Purbadana, Gus. Apa? Miss Purbadana. Miss Purbadana. Miss Purbadana. Miss Purbadana. Lah Iya. kenapa dipanggil Miss Pur? Lah, nggak tahu itu Habib Ading yang manggil saya Gus itu Miss Purbadana. Miss Purbadana. Iya. Oh, kayak Miss Universe ya. Terus untuk hariah Maisa harian yang nyukupi siapa? Ya kadang-kadang ada yang ngasih kalau di lapangan itu kadang-kadang ada yang ngasih Dikasih 50. berapa? 50. Terus saya itu bersih-bersih musola kadang dikasih gitu. Oh kan. juga bersih-bersih musola. Iya. Berarti namanya James Bond ya? Jaga masjid dan kebun. Terus kadang-kadang ada yang perintah itu di perumahan juga. Oh. Ya, Kalau saya bersih-bersih. kasih uang untuk apa? Ya untuk kebutuhan hidup. Dodol apa? Nggak jualan saya. Oh, nggak Udah nggak jualan. ada motor, Gus. Motornya dipakai anaknya kerja. Ya, bukan anaknya kerja. Lah iya, tapi kan kadang-kadang nggak dikasih, Gus. Sama anaknya? Iya. Loh gimana kan anaknya kerja? Iya, kadang-kadang buat kebutuhan sendiri, Gus. Kan namanya bujang ya banyak kebutuhannya. Ya, kadang-kadang kan kebutuhannya banyak, kadang yang ngasih 100.000 gitu.
Yaudah tak kasih uang, tapi sebutkan 3 nama pahlawan nasional. Imam Bonjol. 1, Patimura. 2. Raden Ajeng Kartini. Oh, pinter. Jenderal Sudirman. Oh pinter ya. Iya, saya sekolah Gus dulu, Gus. Oh ampun Banyumas. Mandi napa, Gus? Apa? Niku anu pahlawane. Oh ya. Napa nyanyi, Gus? Nyanyi. Nantang ayo nyanyi. Nyanyi syukur nggih. Apa Dokter? Syukur. Ya, syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi suaranya nggak bagus ya. Kelihatan Saya sudah. kan lagi batuk, Gus. Rawawo lagi batuk. Tadi sebenarnya mau gak berangkat, Gus. Saya ada agak sesek. Oh, agak tapi sesek. setelah minum obat batuk saya terus berangkat. Oh ya. Saya kepengen ketemu sama Gus Miftah. Ah. Iya, Gus. Bener. Dulu waktu di Purbadana, lapangan Purbadana kan hujan gede itu. Yaudah sekarang nyanyi. Ya. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Tepuk tangan untuk Bu Ratminah. Mau nangis, Gus? Mau nangis. Kenapa ternyuh? Sedih, Gus? Sedih ingat suaminya? Iya. Iya. Suaminya namanya siapa? Pak Sudarjo. Sudarjo. Iya. Ya, beliau sudah bahagia di sana ya. Iya. Ini melihat Bu Ratminah malam ini pasti Pak Sudarjo bangga. Yes, bojone nyong lagi. Mudah-mudahan bersama di dunia, bersama di surga. Amin. Ya udah, tak kasih hadiah 1 juta. Terima kasih, Gus. Terima kasih, Gus. Semoga Gus Miftah bahagia, sehat selalu. Amin. Rezekinya tambah banyak. Amin. Panjang umur, Gus. Amin. Apa maning? Wes kesel aku ya, Pergus. Kulo nyumbang panitianya. Wes. Banjur urusannya panitia wes. Nyo, dibagi-bagi. Panitia kulo sumbang 15 jutanya. Kulo pun kesel, satu hal yang kemudian hari ini perlu kita lakukan terhadap fenomena hari ini adalah pesan dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini ala awake dhewe pengen berkah uripe, pengen manfaat uripe nggih. Man aradas shalah fal yasir ardon tahta aqdamis suyuh. Barang siapa yang ingin menjadi lebih baik, maka jadilah tanah di bawah telapak kaki para guru. Insya Allah berkah uripe, berkah maisae. Saya hanya minta doakan kita semuanya, mudah-mudahan Indonesia semakin maju. Pak Prabowo sehat, sehingga apa yang dicita-citakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.